mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip ning alam padang ki sing utama ki bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa wis sinten sumerep silit tapi lagi ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kajak kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius.
wani karo Bangancana sing tak wedeni apamu dudu nang kene papane wong neter katingan ayo metu jaba piye metu jaba wis ijab kok metu jaba rugi wis muhrim kok aku ngapa dadat gong tampil dasmu lho kowe cangkem elek ora kuwi mbok yo sing apik ngono kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya bahane iki kan sing ngajari kowe nek ora ditokke sanggon-gon ora lah kuwi malah kurang ngajar kuwi ditokke sanggon-gon kuwi ra yo ngregeti to ora balung Pak Wesi to dadi wesi kabeh marang yo le omong kleru ora yo entuk wae aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen lho kowe ngerti to Gong ngerti sesar kuwi mula ora wonge gleleng to kalung usus heeh mula ndugal kewarisan sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki laire endi anu nang ngendi kuwi rumah sakit ngendi kono kuwi rumah sakit ngendi kuwi mung gawane ngarang kok Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa ngerti-ngerti goleki bapakne kuwi neng lakone ora kon durung lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu heeh wong kene wis cetha kok ya mesti ana sing nyetel HP ya terus ayo ya wis ben ngarang ya kesenengane dhewe-dhewe kok heeh oh guys seru banget ding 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 mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya ora ngerti aku Ndara wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku bektiku katur ya Kek kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den ya Kakek Semar slamet tekaku aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya Kek wilujeng kula tampi Ndara Garukaca wilujeng ya Siwa Semar slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur nggih kula tampi Ndara Antarja ya slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar nggih kula tampi Ndara Abimanyu iya Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti Siwa nggih kula tampi Ndara wis anggeni bekti kula Den iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana Ndara Antasena bekti kula katur ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nala garing tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya nala garing tak tampa Ndara Wisanggeni bekti kula Ndara Antasena bekti kula Petruk tak tampa Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya Gong gentenan Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk kok dirotone ngentekake wektu meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe iya Bagong mak tampa pangestuku tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong pangestuku tampanana ngandel ora ming pangestu ta ora ana sing kacret sithik-sithik Bagong ya sapa-sapa dijaluki sapa-sapa ditembungi ora wong kaya kebangetan ora nun sewu lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun Ndara-ndara kula lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar Blaka Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku sampean iya lah sebabe Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Panggriyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa Kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar.
wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ing metu saka raganing Kakek Nayantaka saka petunganing wis anggeni Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar cah cilik kok pintere Raja Majam aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majam sapa Pak ya kowe kowe Ndara Wisanggeni iki arep etungen to semene iki nom dhewe ning kok pintere ora jamak-jamak ngendikane teteh ngendikane titis tur dasare bener karo apa sing tak gagas bener karo apa sing tak karepake nggih kula nampa matur banget panutan kula pepindhan ya kek sami-sami ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh merga syarate angel lho syarate apa syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek siji pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala monggo niku angel digayuh niku pusakaning para priyayi niku pusakaning para luhur nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti kakehan gunem tanpa guna gelem mangkat gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel ya kudu wani mbudidaya kudu wani banting raga meres kinget mengkono kek nggih ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir aku mengko sing bakal gayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel ampun sembrono lho ampun gampang ngucap ngoten ucap niku dicundhukke karo kekuatan ucap niku dicundhukke karo kepinteran ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane wekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan tom kosong Allah apa kok tom kosong tong kosong berbunyi nyaring ngene ya ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi omongan oke ning ora ana nyatane kira iki kok tak ngeneke ngene mbel ora ana nyatane ora ana lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma nek ingkang wong mboten pikantuk aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku niku mboten prayoga nek iso ya dirembuk sarana becik tak budidaya ngrembuk sarana becik aku ingkang sagu ning Ndorowati lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta nyuwun ngampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu matur nuwun lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura Siwa Semar aja kuwatir aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu lah sampean kok ora duwe jodoh iya pancen aku mung ijin nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten nek pancen diparengake aku gelem Bagong kowe melu Ndara Antarja aku ketok arep masuk angin ya Pak iki wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin wong masuk angin ki ra iso ditebak
Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokane ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Ndasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ya masuk angin tenan kok mbok delok iki demek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Ana kuwi waras. Madang kok jur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Kowe lak tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau detensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Niki rak Penemban Durna to Penemban. Kandhak mleguduk swara kembal Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten, lha ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penemban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penemban. Slamet tekaku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taringku katur marang kowe ya Semar. Nggih kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Petro Kancong bolong natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Sanget anggen kawudadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tamanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawudadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tamanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tamanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tamanana ya tetuka. Kula punika jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestuku Tamanana ya Naka Baginda. Kula punika jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tamanana ya Abimanyu. Kula punika jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Mbah Tamanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Kating-katingoe. Kating-katingoe. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake basaku. Kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedal. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaene gedhe dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mlataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal
ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung saksi ring bawang saumuring jagung sauruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawananing Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat ujum Paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo. Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesumeng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metong-metong bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosen bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik. Kathokan training ngono maksude piye?
Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkul wong locok to ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ah, ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampeyan ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampeyan dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brono Picis? Oh, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nek ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung bisa kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar ya. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, Mah. Tangan berita aku idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar,
dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S2 mung tekan 3, S3. Aku S8 apa kuwi? Sinten sumurep silit sapi lah gesos ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brono Picis boyong karo Semar. Anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene, papane wong neter katitean. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ngajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Tuntut ya. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngerti ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendeli iki? Wah, setan ya ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok Bagong gleleng tenan jane ya nul.
pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot Kaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbung apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Kurang ajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesemsoke ngaradan kawula-kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo, Kek, njaluk pamit jiwa Semar. Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih.
Kurawa Sumantri aja kula cebloke kabeh. Tok cebloke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean teng pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semelang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Nek ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kene. Tenjangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyembari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, Jan. Ora edan iki serius iki. Mudar kowe, mudar apa? Ya, leno Pangendawak cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungano dadamu nya. Wih, dan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok, Reng. Ajare canggel eleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Rasa gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok nglelenge ra jamak-jamak. Ono-ono lho kaleng Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih.
Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngusah asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Kalau wong tua kok. Merem. Merem. Ngambetan-began. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane maburo. Carane sikile getruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Leleng saiki. Wah! Sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmo. Oh, biar. Wah, geleleng tenan. Pajake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ngambles bumi, monggo ambles bumi wis dinggoni Bagong. Monggo Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem kamu-tambakan. Ojo endo. Nek arep dislupi aja endo. Kene ora tau endo. Kene manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Diwaning Ula. Nggih. Kowe narep ning ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Imbles? Kon Imbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, uga Gong, aja baleke Gong. Wes kowe ra sampe santai wae to, wis ra sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kei. Ora jeneng aku ra wani iki. Gong, wes wes. Oh, wis. Wah, kandhane kaya ngono. Dok gelut neng bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi.
Waduh, iki aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkone ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para saka Kurawa. Wow, konangan gareng timbles saka ndir Gantara. Piye? Dicebloke sak dodo, Mas. Ceblok kira sapa wah sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatur-ngatur wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Menganak Bagong keceron iki lene blok iki. Ning ngene nancep mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Nah. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kok. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balik iki, Gong. Mah. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng, ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Wong kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Lho, keterangane katut-katoke jero. Ha iya. Sengkone iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Senengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku lho. Ah iya ta, lho gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara karo kanca nek wis rampung masalah beneng kene terus. Lho. Nang ngono terus piye? Maksude beneng awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok ming tekan semok semene tok. Kita isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle.
tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jeblok. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Kang? Sing iso ambles piye wis metu kok terus ya wis. Ha iya, akeh bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndoro-ndoro ki samakta ing gati sarika ing dene terus. Marikoten prayitna semuriris pun damel padhang kahanan karang kadempel. Ndara Antasena, kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Pengawak Bojran Damar Sasi gitu ana mung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang Wakmu Ndrawati. Setemene ngene wae. Sowan kursane kok Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing dalem Salageni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti prarampitanning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta. Munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndrawati. Ora ana pambiyantuning Wakmu Ndrawati tegese piye nggih? Merga syarat sroning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago kelawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndrawati. Mula wae sowan kowe iki wale-wale apa? Tanora kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko
Sekar Wijaya Kusuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndwarawati. Aku ngrumangsani Tanata Ndwarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndwarawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kusuma kuwi pusaka kadiwatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndwarawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi keladuk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndwarawati. Mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni. Yen sira swanana ing negara Ndwarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku ora ngeparangake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya. Yen Sekar Wijaya Kusuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni. Antasena, ha Wadi. Lah kok dadi banjur sumaronong sowan menyaket kelawan Makming Ndwarawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndwarawati. Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndwarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndwarawati, Siwa Ndwarawati. Setyaki sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki. Ganjengipun bocah nom dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung ora nganggo tata krama sakabinake dhewe. Nggih sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndwarawati. Nek ora krungu Senopati Ndwarawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndwarawati niki dadi tanggung jawabe Satru ing garba ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndwarawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndwarawati. Metu njaba le lak jajale kaya ngapa kekuatan malih jelas. Lah ya wong jeneng bocah enom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Ate kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatan para kawula aja nganti kasemyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha kejegan kula semanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garba Ruci.
kebapak peranggul mungging ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungging aloka nggih kula menika tiyang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma ning kok sok baline nek aku iso ngasurake majlis garba ruci Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma nggih kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama kula mboten kawon nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngembukke watu ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Mak Sik karo Boruji ojo indole wah geleng tenan andring ngene iki yo hai Setyaki wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cacilik menguleng-ulengan gelut ki ya jotosan ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut kula dipun jotos Anggir Antasena namung kados dipun cocok idung aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk kula dipun jotos Anggir Antasena kaya dipijeti prawan aku dijotos Majelis Setyaki dipijeti rondo lho iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to ampuh kabeh wis to ampuh kabeh Setyaki ya digdaya Antasena ya ampuh ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma Antasena piye upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati kang mangkono ora bakal prayoga dadiane heeh nek nganti mengko bapakmu krungu marang ora karo-karuan to mesine ngono Sekar Wijayakusuma manono tenane Pak Dik iya tenan gawanan ning Karang Kadempel ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya aku ora nrimake lho Antasena ora ming Pak Dik aku ya ora nrimake mula tampanono mangkat to ning Karang Kadempel ya matur nuwun Wisanggeni nendi mengko Wisanggeni bakal sumusul marang kowe nggih ya
semene sadurunge wis anggene Anantasena ki mau sowan Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya saya mung bakal tak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya lah kok jebule ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mboten Setyaki wonten timbalan tumbun negara Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda pladok wani kurang geduga, mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Kandupara. Sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Klima Sada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Nggir Tanjung Anom Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel mila samangke gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kula nyuwun pamunten tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta mrawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada wah wonten amit Sang Klimantabi tirebena ing Raduni Demawaing Nawang Tuwak Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanten ugi Kakang Mas Madukara ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kalian putra sami gejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng raosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika slaminipun kula menika srawung kalian Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu
Sedewa kula wonten timbalan. Yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Kaka Prabu gantinan pustaka Jamus Klimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Yen pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging ngawrat nemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Wonten dawuh minggira ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Kaka Prabu Darma Kusuma mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen kula dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji kok dinggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klimasada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Nggih, kepareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutpuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken Paman. Jagat Dewa Bathara Antarja. Ora Prabu kula ingkang sowan. Eneng apa? Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugian dados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepunden Pandhawa. Nanging endinipun Kyai Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klimasada Sekar Wijaya Kusuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipun utus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Ayo binatang paresmaning jajalan sepertane baune iblis sanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti.
pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradan. Sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradan jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iku padha karan moteng-moteng tangan itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ana ing jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Milih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Parangkowe. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendharat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa nek kene ditemtokke Antarja Kresna inggih Kakang Prabu kula ingkang raying Ndarawati sirmu piye karepmu piye ayo kene Antarja iki maju ngarep aku kene jejeki raine parat menungso ora tatanan lah kok dadi wani barang milih pusaka Kyai Nenggala mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sanjabaning daging sakjeroning kulit kok ora iso digawa dening sapa wae sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning sun lah kok dadi arep disilih karo Semar memek mripate Semar diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala karo ngopo Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa mongko sekawit pisanggering Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayasuma ngono inggih lah terus kembang tok paringke kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk tumunten ngabaring ing kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karangkadempel. Nggih. Kakang Prabu ngedharawuh wonten ing Karangkadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo
gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den. Apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena? Leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Ndara Antarja to? Ya. Lah pun di pusaka Nenggala. Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badrana. Kilat tadet sayuran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar cumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raos sing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggilang setunggal menapa tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.